ngawiti kalam lawan nyebut asmane Gusti Allah ang duweni sifat las lan asih nong sekabiai makhluk kelawan rahmat. Uluk salam uga rapel dungo kulo dadi wujud pyaktin kulo kanggo mbah buyut hang wis nong alam kelanggengan. Sing lali uga gambir suruwe saturunge njaluk maklume anane kulo lan sak rombongan kang sepisan kepengen sambung rasa netepi tali silaturahmi kang ping pindo idinono kulo sak rombongan ngeriwayataken salah sijine lakon lakone makhluk ang aran menungso ang seru gedene nyidem kekarepan kepengen gayuh diamar gunung ring awang-awang lan angen-angen atine bisa metik kembang langit geno dadi diamar atine hang pedut sakdurunge kelaksanan dadi sisik melik kembang kembange gandrung ya alat-alat ayo donyak kari enak yo dadi gandrung cukup miwang ake kari manis esemane gandrung iku yo kapan yang bisa dadi gandrung dadi gandrung Kang Bok wasinen anak wadon riko ayu wis pantes dadi kembiange desa masuk gedhe yang pantes dadi gandrung ah mak Duk, arep ngomong apa? Apa yang jaluk sepuro ya, Duk? Siapa yang luput? Jadi oke andrung siro wis. Suni dini siro. Jadi oke andrung nerusakan mbah buyut siro. Uleh, Pak. Ma, uleh. Uleh. Jadi oke andrung siro wis. Wangekno arane kuto ikai terusno ada tradisi jadiyo gandrung siro jadiyo kembiange gandrung duk kesuwun pak kesuwun pak Hey!
mulai Grrrr.